صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على نبي محمد. طال Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin safi'ina yaumal qiyam wa ala alihi wa ashabihi madamatil layali wal ayyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ja'al li waziram min ahli amin amma ba'du. Hadratal muhtaramin, poro alim, poro sepuh, poro kiai, poro ibu nyai ingkang rinten dalu sami cinaket dhateng kitab suci wahyunipun Ilahi ingkang sinuyudan para santri lan dados panuntun kiblat manembah Ilahi ingkang dahat kawula takzimi linangkung simbah Kiai Haji Abdurrahman ugi Mbah Yai Sutik lan para yai sanesipun senaosa mboten sempat kula sebat asmanipun. Para pangemban pangembating praja satriyanipun negari pejabat dan tokoh masyarakat utaminipun Bapak Kepala Desa Mbah Kami Sepuh Mbah Bayan Mbah Mudin Mbah Care RT RW BPD LPMD sedaya pamong perangkating dusun Ngapus langkung-langkung Dukuh Calangan ingkang sinubuk ing pakurmatan kadang panitia ingkang sampun saiyek saeka proyo ngorbanaken bondo beya kangge wujudipun acara ingkang sangat meriah menika ingkang kula banggaaken. Dulur-dulur kula sedaya keluarga agung Calangan umum Gukuh Ngapus dayanipun muslimin muslimat jalisin jalisat sepuh anem kakung putri ingkang mugi-mugi sedaya dipun welasi dening Allah rahimakumullah. Terus spesial kanca-kanca jamiah selawat rebana El Hawa ingkang nembe mawon dipun resmekaken berdirinipun yang saya doakan mugi-mugi ke depan dados rebana ingkang mabruk, rebana ingkang barokah dados siare agama wonten Calangan. Mugi-mugi mangke laris-laris selalu. Amin. Dodok kemroyok ngajeg gemrejeg jenggelek entek. Allahumma amin. Wabil khusus malih para pengantuk-pengantuk ingkang minulya
Pun mantuk nopo dereng bu. Kabare pengaosan pencalangan ya ono ya ini nggih nembe niki. Aja ngantuk dhisik. Ngajine mboten kathah mboten napa-napa, sing penting ampun ngantuk nggih. Kala wau sing ngantuk tak khususno kersane mak cekekal. Ngantuk iku aja mbok turuti ya ono ya ini turu kok ra mano. Ngantuk iku marai elek. Ayulah nek ngantuk yo elek, ganteng nek ngantuk yo elek. Apa meneh wis rupa melek ngantuk sisa. Gedang kluthuk mateng sejengkek, wong sing ngantuk lambene dadi elek. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk duwe karo. Aja ngantuk. Purwakanipun atur monggo sawetawis muji saha syukur wonten ngersanipun dhateng ingkang sampun paring panjang umur ingkang paring ati saged kangge dikir lan tafakur ingkang paring bumi ingkang subur mboten enten lintung ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula jek derek sesarengan panjenengan ngucap sareng alhamdulillah. Lah keranten kanthi rahmat taufik hidayah lan pitulungipun dalu menika kita sedaya saged makempal sesarengan kinen sepisan silaturahim kaping kalih bertikir berdoa bersholawat ugi bertolabul ilmi gegandengan kelawan sepisan acara pengetan 77 Indonesia 77 tahun Indonesia merdeka kaping kalih nyambut tahun enggal sewu sekawan atus sekawan dusus sekawan hijriah sekaligus harlah jamiah El Hawa Grup Perbana engkang pertama kali. Alhamdulillah. Acara kok telu meniki piye le ngaturno iki mengke. Iki terlalu ngirit niku ya jane. Jane harlah kemerdekaan aku diundang 17 Agustus. Nah, terus tahun baru hijriah sakniki diterangno khusus terus sok meneh harlah rebana. Jane ping telu karepe ndak ngirit ta niku. Serapopo. Nun sewu Bapak Ibu, kula namung nyurung donga mugi-mugi tindak lampah sae ingkang panjenengan dherekake menika saestu dados sarana mangke Allah nurunaken ridho rahmat saha barokahipun. Katur keluarga calangan umum ingkang sami rawuh, mugi-mugi badanipun ngawali tahun enggal hijriah ugi peresmian rebana El Hawa. Mugi-mugi mangke keluarga calangan dipun paringi tambah mantep imanipun, pun paringi tambah sregep ibadahipun, pun paringi tambah kompak lan rukunipun, dipun paringi waras dohir batosipun, digampilake sedaya urusanipun, dipun warasake gerah loronipun. Wak menawi tani-tani binaringan melimpah kata hasil pertanianipun, ingkang dagang-dagang laris dagangan kata badinipun, ingkang pegawai negeri swasta mundak gajianipun, yang perawan Joko Dudorondo cepak judunipun, ingkang kagungan utang saged melunasi utangipun. Allahumma amin. Lan paling utami mugia ikembalan saya menika dados sarana kula lan panjenengan wonten ing donya pinaringan mulya akhirat benjang saged gayuh swarganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah Gusti kang maha luhur paringana kita sedaya panjang umur. Mak loro sing amin. Ya Allah Gusti kang maha luhur paringana kita sedaya panjang umur. Sregep ngibadah nindakake syukur dunya akhirat selamat lan makmur. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi
ono kita rizki barokah, ibadah istiqomah, durya soleh solihah, binjang sakit pecah, khusnul khatimah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyali wa taraji atabata yaji ratal alami, ya Qulail al-Juhdi wa al-Karami. Allahumma salli ala Muhammad. Kula awali kelawan ngadahaken donga. Donga kagem umum keluarga calangan, khusus mau donga dhateng Rebana. Saestu jalaran donga niku penting sangat. Dawuhipun Kanjeng Nabi, addu'a silahul mukmin, donga niku pusakane wong iman. Kanthi ngadahake donga berarti cara awake dhewe mpun nyekeli pusaka. Insyaallah apa sing dikersakake kala wau rebanane ature Pak Lurah arep ben eksis. Insyaallah mangke semakin eksis, termasuk calangan ke depan agama semakin ngrembaka, masyarakate semakin rukun. Malah saking pentingnya donga, yai kula le kandha donga iku pentinge kaya dene pentinge oli kanggone rantai. Rantai niku nek diparongi paringi oli, puterannya lancar, seketo dirasakno, teko apa sing disejo. Iki mboten, Pak. Dadi kanthi donga kala wau insyaallah nggampilke maksude tiyang calangan sedaya. Allahumma tiga acara sing dikumpulno dadi siji niki, nek kula tarik kesimpulan, kula suwunke dhateng Gusti Allah, muga-muga keluarga calangan lemengeti kemerdekaan ke-77 sekaligus ngawali tahun baru Hijriah lan perismia Rebana niki cocok kali dawuh Kanjeng Nabi, urip iki iman kudu semakin meningkat, urip kudu semakin manfaat. Sebab dunia saisine niki mboten enten sing ngalahno istimewane rong perkara niki, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi, khoslatani la saya afdalu minhuma al imanu billahi wa nafu'u lil mu'minin. Khoslatani ana rong perkara, la syai'a ora ana suwiji-wiji ning alam donya iki abdulu minhuma sing lungkluwehi istimewane, sing ngungguli mulyane dibanding rong perkara niki. Apa niku nomor setunggal? Al imanu billahi, ya kuwi keimanan sing mantep kali Gusti Allah. Nomor loro, wa nafu'u lil mu'minin, urip niki iso gawe manfaat kali podo-podo tiang iman. Upama awake dhewe secara dhahiriyah bondone ora iso kaya kancane, omahe kalah apik, kendaraane kalah mewah, gelang kalunge kalah gede, ya Bu. Bu. Upama, tapi selama sampean kula isih ku gemi loro niki, imanmu mantep, terus uripmu iso aweh manfaat kanggo wong liya, niku sing paling utama ngersane Gusti Allah. Mbok upama sampeyan secara pangkat ning desa kalah pangkat dibanding tonggo, kalah pangkat dibanding kanca, gak popo. Sing paling penting rong perkara diugemi, siji iman semakin mantep, loro urip kedah paring manfaat dhateng tiyang lintas.
itu. Bejo banget. Pokoknya tak jak selawatan terus rebana nyaran. Bejo banget. Dadi manungsa urip ning alam donya ngugemi ana rong perkara. Iman mantep karo sing kuwasa. Uripe manfaat kanggo wong liya. Bakal bejo mulya donya akhirat besok suwarga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha sudah saya jak selawatan kan. Engko insyaallah ana kopeng 30 mangke insyaallah. Anyaran. Nuwun sewu kula nek ndelok sak gebiaran mawon niki mumpun sae ke depan kadose saya mulane gen tambah sae. Kula nyuwun keluarga calangan mbok menawa kagungan kajat napa mawon. Puputan sunatan mantu ngoten niku mboten usah ndugekke rebana riya. Niki diundang diken tampil kok terus diparingi kas sithik-sithik ben iso genti seragam. Ngono lho. Nek saged malah supaya tambah kompake niku nek iso nek anu sak kiyaine sisan malah niku jenenge. Ana ya, Pak. Nah wis ana rebanane apike ngene kok rebana kok iso anyaran kok wis ngene ndae po nek genep tahun depan nono harlah meneh aku dundang neh ngono terus piye. Masyaallah, ketoke pun suwe ngeten niki. Nuwun sewu Bapak Ibu sedaya, rong perkara niki sing badhe kula nggo keterangan dalu niki untuk mengisi kemerdekaan ke-77 menjalani tahun baru Hijriah 1444 Hijriah sekaligus dalam rangka wae dhewe manfaatake grup rebana niki. Siji, rong perkara sing ning alam donya ora ana sing ngluwehi keistimewane kejaba rong perkara iki mau ya kuwi al imanu billahi, iman sing mantep kali Gusti Allah. Ayo ditoto imane, iman jangan sampai goyah walaupun zaman berubah, iman tetep aja nganti goyah. Allahumma lah imane jenengan sak niki pun duwe neng ngertenono. Imane menungso lumprah kuwi ora iso ajeg gak iso tengok-tengok. Iman niku tingkat-tingkatane wonten tiga. Setunggal imanun yajidu wala yang kusu. Iman sing yajidu bertambah terus wala yang kusu gak kurang, gak tahu kurang, gak tahu sudo. Imane modot terus tapi gak tahu melorot.
niku imane sapa? Niku imanul anbiya wal mursalin, iku imane para nabi para rasul. Tambah mantep iman dibuktekno kelawan tambahe ngamal kesaenan, mudhun melorote iman dibuktekno kelawan nglakoni keelekan kemaksiatan dosa keluputan. Lah para nabi para rasul niku sifate maksum, mboten kagungan dosa, mboten kagungan salah. Jadi para nabi niku imane meningkat terus, nglakoni ngamal saya terus, wala yang kusu mboten tahu sudo, gak tahu nglakoni maksiat. Mulane para nabi para rasul ora usah pengajian, dituturi Allah lewat wahyu. Nah, sing perlu pengajian dikiran selawatan ini justru wong calangan lho Pak, mengke Pak urute niku dibetahno wong jarang ngaji kok. Nggih. Lah nomor loro, tingkatane iman sing sak ngandhape sithik iku imanun la yajidu wala yang kusu. Iman sing la yajidu ora tambah, nanging wala yang kusu ya ora kurang, ora modot tapi uga pelorot. Imane ajeg datar terus, niku imanul malaikah, imane malah ora nyaut blas ta cah, imane malah malaikat iyu ora tau nambahi ngamal apik neng ora tau nglakoni dosa wau tak balekno. Jenenge tambah mudhut iman dibuktekno kelawan nglakoni tambah kebajikan, melorot mudune iman kelawan nglakoni dosa. Lah malaikat iki tau nambahi ngamal becik neng gak tau nglakoni elek. La yasunallaha ma amarohum wa yafaluna ma yu'marun. Malaikat iku gak tau duraka karo Allah, gak tau nglakoni elek karo Allah, lan selalu nglakoni perintahe Gusti Allah. Ning wedine semono napa niku malaikat niku boten tambah imane, sebab iman apa niku malaikat niku ngamale namung setunggal dadi sitok. Malaikat niku nek tugase kok maca tasbih, mulai dicipta nganti sok dina kiamat nggih urusan tasbih tok. Nek malaikat diperintah Allah ken jabut nyawa. Sampeyan tepang boten malaikat sing tukang jabut nyawa. Sopo? Bakale diparani lho yo nek ra kemis yo Jumat. Nara Jumat ya setu, gak setu. Ahad, gak ahad, Senin, gak Senin, Selasa, gak Selasa, Rebu, gak Rebu, Kemis. Malaikat kok tugasnya jabut nyawa, gak urusan nyawa tok, mboten ngurus liyane. Mulane ora tambah imane malaikat niku. Ono malaikat kok tugasnya bagi sembako, ono lho Pak sembako. Malaikat tukang ngedum rezeki, malaikat Mikael. Urusane nggih rezeki tok. Mulane malaikat niku imanun la yajidu wala yang kusu. Lah sing nomor telu ngisor niki kula sampean, imanun yajidu wayang kusu. Imane sak menusa sampean, sak wong calangan tiyang pundi wae disane ngapus ki, iman sing model nomor telu niki yajidu kadang tambah, wayang kusu kadang melorot. Kadang modot, kadang melorot, kadang tambah, kadang sudo. Niku imane menungso. Nek pas tambah imane, koyo-koyo ora kepengin lakoni elek blas yo. Wah, pengen aku pengen sholat terus, pokoknya sholat terus aku pokoknya. Sesok subuh pokoknya. Pokoknya aku melok dikir, ape karo bojo. Ibu-ibu gitu, kok imane kok tambah. Pas modot biasane bar pengajian. Ngono iki bojo ora kesel ditawani pijet, piye Kang tak pijeti piye? Ora kesel kok, keselah kok. Masalahe nek iman mantep tambah modot kuwi ngerti nek cara ana wong wedok kok ngapiki sing lanang iku uripe dipun mulyakake kali Gusti Allah. Dadi iman niku nek manusa biasa ya jitu kadang tambah, tapi uga wayang kusu kadang sudah melorot. Nek iman pas melorot wegah samu barang apik iki lho, wegah ngaji, wegah salat, dikir, apiki bojo, apiki marang wong tuwa,
rukun karo tangga wegah. Mulane gandeng menungso sakula jenengan wong calangan wong ngapus ki iman ora iso tengok-tengok, kadang tambah kadang sudo. Do ngaji carane aja mung setahun sepisan. Oh kabare kok ya ana ya ini lagi ana pengajian niku bahaya lho Pak ngoten niku. Sing apik niki pengajian umum berapa tahun sedua kali mungkin pas acara tahun baru Hijriah ngeten niki muludan dianake. Ngono Pak, setuju? Mangke acara walimaan wong digawe pengajian. Oh, semakin kathah ngajine, semakin tambah ilmune, iman mangke semakin ngrembaka, semakin kuat. Lah nek pun imane kuat, pun diparingi dawuh saking Kanjeng Nabi kok, la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabu. Kowe ra bakal iso mlebu swarga kejaba kowe wis duwe dhewe iman sing mantep, nanging wala tu'minuna kowe durung dianggep imanmu mantep, hatta tahabu sehingga kowe wis padha saling menyayangi uripmu gelem rukun. Kula yakin kok wahana pengajian niku sarana kejaba kanggo nambahi ilmu, nanging insyaallah pengajian niku sarana memupuk kebersamaan. Betul, Pak. Memupuk kekompakan. Ya jeli jenengan tingali guru-guru pengajian saling kompak ngeten niki insyaallah jenengan kula mangke iman dipun dandani kelawan ngaji ngeten niki insyaallah. Nek semakin kata imane mantep berarti semakin gampang lakoni ngamal kesaenan. Engko sing lali eling sing maksiat tobat, sing urung salat gumreh ka salat, sing urung rukun tambah rukune amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Aja gumampang ngaku wong Islam lamun tanpa iman. Nek wis imane mantep iki masalahe mangke terus iki lho, tindakno salat. Salat yo gampang. Bayaran zakat Ramadan puasa tansah ngugemi dawuhe Gusti Quran kitab suci. Ayo dikaji sinaone Qurane disinaoni maknane putra-putra dikon ngaji TPQ madrasah diniah kon mulang yai nggih. Yurti lakoni amre gayo mokti turulah ning aja mulih dhisik kowe. Kita iki ning dunya gesang namung sedelah. Hati-hati lho Pak, ning dunya mok sedelah. Dawuhe Kanjeng Nabi sedelo banget, malah akmaru umati baina sitin wa sab'in, umure umat kuwi rata-rata swidak 70. Lah nek sing rawuh ngarep-ngarep niki dak ampun neketan nggih. Acara swidak ora karek 10 taun. Upama kok dijatah swidak, lah saiki nek wis umur 55 ora karek 5 taun. 5 taun kas peringatan ngeten niki kok wis bablas ora ning alam donya meneh. To iki ning donya gesang namung sak moh aku petentengan muni dilek angel ngono sing muni kompak sedelok sing banter tak dongakno dawa umure jembar rezekine soleh salihah putra turune sing mok meneng bloko tak dongakno nek mulai coplok sandale. Wong pengajian padha entuk ganjarane kok aku sing mbokon bunga-bunga dhewe lah apa. Lho ngene lho Pak, pengajian ngene iki ganjarane padha lho, sing mirengno karo sing nyampekno iku padha. Masa mrapenak kowe karek ngrungokno. Ngene iki mikir kok keliru sing disiksa aku dhisik. Risikone gedhe Pak ngene iki. Mulane mbok kae umbinan 5 lah ya pantes. Engko mulai mbok gawan-gawani lah ya macem. Wong risiko Pak ngene iki. Ganjarane padha. Sing nerangno karo sing rungokno iki ganjarane padha, gandeng padha ganjarane. Ayo aku diwangi ngono piye? Setuju?
Domuni sedelo udute coplok sedelo Pak. Mangke bar sedelo udut neh lar apa-apa. Kita iki ning donya. Awas awas siap. Kita iki ning donya gesang namung sang. Wedi nek sandale coplok terus domuni. Mbok aja gawe dosa ngaji yo salat rukun lomo tobat nyuwun ngapura muga-muga ditampa Allahumma amin. Para sedulur sedaya yo padha tak elingna pengen nurim sing beca mulya dunya akhirat surga imane ayo dikuatna tindakna perintah sing kuwasa ipara sedulur sedaya sing eling lan waspada ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lanjut gawe piye lanjut gawe lang kok nek ana pengajian do rawuh ya Bu. Ampun gawe tebunan ning telanan monggo nek wayah sembayang nindakake lho Pak karepe kula niku. Ngono ya Bu ya. Sakake niki lah ya ana ora patekke tok ya marai sampean. Ore biki aja wong telanan saben dina wong golek sandang. Sing tak jalo sregep le sembah. Yang seragam sholawat manaki letahli walah kadang terus no kepenaan luwong NU rak ngono iku to Pak tahlilan terus no gedo rukun ya Pak kejaba kanggo kerukunan jengne tahlilan sholawatan iki kanggo nulungi apa waro arwah sing pun sedo yurfaul adzabu anil amwati bidua il ahyai diilangno siksane wong-wong sing do mati ning alam kubur bapak biyomu sing mati diilangno siksane bidua il ahyai kelawan dongane wong sing isih urip ya anak putune kados kula jenengan tahlil sing diwaca sholawat sing diaturno dateng para arwah ngono kuwi manfaat iki model saiki do dianggap anu kok kufur kok musyrik kok malah kok sing kok pake urip iki aja mung dolanan saben dina mung golek sandang sing tak jalo sregep le sembah yang do selawat manaki tahli berjanji mugi Allah paring kawelasan urip ning donya mung sawetara iman dimantepno bakal bejo mulya ya Rasulullah salam Rasulullah salam. Ya Rasulullah salam.
3 sukses. Cek telung pulau mang udah jepit tulikor tapi ya itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi awake dhewe kudu duwe iman sing kukuh sing mantep dibuktekno kelawan nglakoni kesaenan-kesaenan sing kula njenengan gesang teng alam donya ngenten iki dalam rangka terutama salate diterusno, ngajine diterusno. Amin Allahumma. Malah-malah kula pengin matur bilih iman ing kula sampean niki mangke nek mpun semakin kiat bakal munculake, bakal nimbulake setunggalipun labet tambahanipun amal ingkang semakin enteng, semakin mantep imane, berarti ngelakoni ngamal kesanan niku rasane enteng pak. Tapi nek semakin lokro imane ngelakoni kesaenan niku abu timbutan kanten-kantenan. Sehingga monggo supaya tambah imane tak kula pesen mau ngajine diterusno. Di antara sarana ningkatno imane siji ngatano dikir dateng Gusti Allah. Lah nek wahana dikir kali Allah niku nggih nek cara ning desa kula termasuk acara tahlil bersama mingguan sepisan, selapanan sepisan niku nang mantepno imane kula jenengan. Terus nambahi ilmu pangertosan anganane ngaos pengajian. Golek ilmu, pokoke intine niku ilmu. Mungkin nek duwe ilmu iman semakin kuat lan urip semakin tertata. Mulane pantes kanggone wong-wong sing sregep golek ilmu iku Kanjeng Nabi dawuh fatolibul ilmi habibullah. Wong sing sregep ngaji golek ilmu iku dadi kekasihe Gusti. Kowe kok sregep ngajimu? Ora mung setahun pisan selapanan mangkat muslimatan fatayatan mangkat waliman ngaji terus iku ana harapan ku didadekake dadi kekasihe Gusti Allah. Engko nek wis dadi kekasihe Gusti Allah disayang nek sing nyayang Allah. Insyaallah sing angel digawe gampang, sing ruwet diudari upama lara entuk waras Allahumma. Pokoke nek wis disenengi Allah berkahe ngaji ku enak kabeh. Apa meneh sing nyenengi mpun Allah, wong dembe disenengi manusa iku lho ya urip enake ra karuan. Cara sampean dadi wong disenengi karo wong rupane disenengi bojo lho, senengmu ra karuan kok. Butuh apa karek ngomong, Kang tukokno gelang. Kang tukokno montor. Ngono iku mbok piye carane budine bojomu kadung seneng karo kowe. Wis jungkir walik le melok mbut gawe pengen mujudno Allahumma. Neng nek luweh nek mpun disenengi dek Gusti Allah berkahe ngaji insyaallah mangke dipun gampilake aja kuwatir ngaji dadi sarana disenengi Allah uga dadi mantepe iman Allahumma. Malam-malam melik kepengin tambah mantep imane sampeyan iki carane bersolawat setiap saat. Sebab kanthi solawat sing jenengan waca niku gak krasa lho iki dadi sarana pitulunge Allah. Sebab Kanjeng Nabi ning ngendika kan ngeten. Man sholalaya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asra. Pun ngerti maknane ta dereng? Alhamdulillah semune pun nek takoki kiai, nek muni pun nek tersinggung aku ora sida ngaji. Dereng nggih? Man shola alaiya sholatan wahidatan. Kanjeng Nabi le kondong ini sing sapa wonge gelem maca selawat karo aku. Sholatan wahidatan kelawan selawat sepisan ngono wae. Sepisan lho sepisan padahal iki mang wis bolak-balik nembe karo kula ping telu. Mau sore abane tak rungono kok Mbah. Durrahman mangke bolak-balik selawatan engko ijab 27 rengkas jajal kok. Sing sapa wonge gelem maca selawat karo aku salatan wahidatan sepisan ngono wae dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi biha asron wong mau bakal disolawati kali Allah kelawan ambal kaping 10 maknane Allah nek macake selawat nyolawati kula sampeyan iku maknane Allah nurunke rahmat nurunake keberkahan.
sampean selawat sepisan digrojoki rahmati Allah, berkahi Allah 10. Mulane engko nek mesti diberkahi selawat Pak Rawuh rahmati Gusti Allah, keberkahan kok Gusti Allah tanurungo iman mungko tertata dengan sendirinya, semakin banyak selawatnya imane semakin kuat. Ngoten nggih. Ora namung niku tok, selawat sing jenengan waca niki mangke dadi sarana dilebure dosa kula sampean. Nek wis dosa mumpun rontok berkahi selawat, imanmu semakin kuat. Masalahe tiyang niku le iman semakin rodok lokro, ora iso-iso uga iman niku ilang, iku gara-gara kakehan dosa, Pak. Itu baru ngono mbok ora poke tak terangno, kadung 5 iku lho benane marane. Selawat sing mbok waca iku ora mung ndadekno tumurune grojokan rahmat barokah Allah anggere selawat siji 10, engko nek kasek 30 ngepingno dhewe uga jengene selawat sing mbok waca dadi sarana nglebure dosa, sebab Kanjeng Nabi tau dirawuhi malaikat Jibril ngeten, "Ya Muhammad, la yusalliya alaika ahadun illa shalla alaisa buuna alfi malakin wa man shalat alaihi al malaikatu kana min ahlil jannah." Kanjeng Nabi ora ana wong siji sangka umat jenengan, wong calangan, wong apus kok gelem maca selawat dateng panjenengan. Kanjeng Nabi salatan kelawan sak selawatan mawon, mongko gak ana liya wong mau bakal diwocake selawat kalih 70.000 malaikat do macakno selawat. Lah nek malaikat maca selawat iku maknane beda karo Allah sing macane, Allah maca selawat mau kan nurunke rahmat barokah, ngoten ta? Malaikat sing maca iku malaikat nyuwunke ngapura dosa-dosa kula jenengan. Sing sapa wonge pun diwacakno selawat kali 70.000 malaikat Kanjeng Nabi, kana min ahli jannah, mongko wong mau trontong-trontong alamat ahli swarga, swarga ning akhirat sing nyata, uga swarga ning donya, imane dimantepno, uripe dijaga karo Gusti Allah, selamat saking sedaya bebaya. Allahumma mulane wong nek angger kumpul ning grup rebana selawatan, insyaallah makin delalah imanmu semakin ngrembaka kuat, keluargamu tambah doayem, kok bojomu tambah tanggung jawab ya nduk ya. Kabare gak ana sing perawan iki masih tokno. Setunggal tok ayo mungku keluargamu tambah ayem, sebab dijogo kalih selawatin jenengan berkahi selawat dosa do rontok, nek wis dosa rontok imane mantep dimulyakno. Amin Allahumma. Amarga akeh selawat, atas yang keempat ini uripe bakal tambane. Mau telat apa tendangan no. Beleni amarga akeh selawat, uripe bakal tambane mat. Ora gampang jegur maksiat, uripe pasti selamat. Shalallahu salamullah. Tapi di sini tak jak saut-sautan benerangan tuh. Sing tak jaluk ning kancaku, ning kancaku. Tak anggap konco mawon ben akrab. Ora usah aku nganggap kiai sampean santri muda ada jarak. Jadi ben akrab, harus tak anggap konco gak pak. Ya apa meneh sak pantaran kulo, no sing sepuh sita kulo nun sewu tak anggap mbah mawon sing sepuh ngoten iku kaya mbae. Ndih kok ana sing tuwa blas ya. Jadi kanca gathok iki nek ngono kanca iki. Sing sepuh ndi?